sing eling apa mas trimanggala budaya ajane bener kandangmu alhamdulillah wa syukurilah iki lho miken lho apa padha ae alhamdulillah wong entek blas pawon watu nggo goreng kerupuk apa dagelane metu korsine do ditumpuk goreng kerupuk ora apa-apa sing penting iso dipangan terus korsine ditumpuk ora apa-apa sing penting bayaran ngono dipangan nang pinggir apa timang pancen bayaran wis cair wis cair ning pinggir mangan kluweh terus nek wis cair ayo ndang do muleh untung basa ngono lah wis iki cair padakno gas desa piye lah nek gas desa 17-an sepi wong no panitia mos biasa mor tempun Mas bare mboten napa-napa pun Pak wong pun sepi tiyang iki ku lah wis beda kajate beda evene oh iya Pak ha iya to ngerti dhewe kenapa kajate Pak Rakiban ya to sing bener Pak Rakiban apa Pak Rasiban
Pak Rakiban Pak Rakiban. Genawan mang mbake mlaku undul-undul tekan kene kena tak sengklong lho, tak perlu. Iki jenenge kok mbok leh kira melok bancaki kok malah leh jeneng. Pak Rakiban. Pak Rakiban. Nggih Bu nggih. Bener ora? Menengahe kok. Heh? Menengahe ibuke kok. Pak Rakiban nggih, Bu. Oh, nggih. Ah kandhane kok aku tak eling-eling apa kae saged nanggap mesti tak eling-eling. Ora ana sing nonton ora apa-apa. Gak masalah. Ngewangi lek-lekan. Lah, ngewangi wungon, Bungon. ngewangi ndedonga. Donga. Muga-muga slamet, lancar ya ta, paringi sehat, Amin. barokah berkah mungguh keluargane Pak Rakiban. Amin. Ngantene ya ngono. Ngantene mok dongakno piye, Pak? Ya wis pokoke aku lho paribasane. Paribasane napa? Ndongakno kanca-kanca do mandi. Sing tak dongakno nyatane iso do sukses. Tenan niku, Pak. Aku tapi nak ndongakno awakku belas angele mbuh mandine ku piye. Ya tak dongak-dongakno mantene. Dongake, Pak. Lulus widodho nggone dadi manten, rahayu wilujeng nggone mbangun keluarga. Mula ndang diparingi momongan, ndang diparingi putra putri sing soleh-solehah. Amin. Ngene lho Le ya. Pak. Wong jenenge wong omah-omah wong keluarga. Ki nek wis diparingi anak utawa paringi momongan, ibarate wit-witan iku wis tukul utawa wis ngrembaka oyote. Wit-witan nek oyote saya bak apa iki saya gedhe saya apa ngrembaka, Saya akeh oyote. iki ora gampang doyong diterak angin, ora gampang doyong rubuh kena banjir. Dadi bakuh kukuh sentosa munggo keluargane Mas Bambang karo Mbak Intan. Mas Bambang karo Mbak Intan. Intan iki wis ngarani Intan. logam to barang sing ajine ku dhuwur. Dadi Intan ku sing logam sing lho iya asine dhuwur. ajine dhuwur. Bambang ku satriya ning pondene nanggone ngono kae pertapan-pertapan. Dadi iki jenenge wis maknane wah hebat kabeh. Hebat ya, Pak. Wong Jawa kok. Padha karo aku karo kowe berarti ya, Pak. Lho, lan aku ya apa? Nah, aku kan sodik. Sodik. Sodik kuwi so kuwi sopan, dik kuwi cerdik. Wah, Dadi sopan. sodik kuwi Sopan. sopan tur cerdik. Heeh. Iso sopan marang wong tuwa lan cerdik utawa pinter. Heeh. Bodoni wong tuwa. Tak pacul raimu. Pacul piye? Awang dirungokno tenan-tenan kok sodik, so iku sopan apik. Sopan karo wong tuwa duwe duga tata krama digawa. Lah iya, Lah sing burinan kok dik, cerdik utawa cerdik, pinter. cerdik pinter ya apik. Lah iya. Apikne cerdik terus cerdik pinter bodoni wong tuwa ya ora gathuk. Lah nek aku nus karuan. Nek kowe apa? Kowe lho kemet. Lho, kene ya. Ke kuwi kethek, Eh, met kuwi sing miyayet. Dadi terus kethek kuwi kethek sing ape bongko. Kemet kuwi kethek sing ape bongko. Dadi paling sesuk paling. iya, nek aku mati kowe ape ngeloni mbokm. Kowe ndi-ndi mbokm ya. Kowe ape ndi-ndi mbokm kowe. Yo ora. Tak suwantap bias mbak melotot niku. Ketoke sih enak. Wah, omongane kemet iki gak ngono. Lah apa? Wong gawe jeneng Pak aku saurung gak jeneng dipasani kok. Masamu kok sembrono lem ngartekno kemet. Kemet. Aksarane pira? Ke kuwi kethek, Lho. met kuwi telek. Maksudnya iki gak ngono. Aksarane kemet iku pira? 5. 5. Pisanan apa? K M E T. Iki biyen sekolah nek dulang guru ngantuk apa piye? Lah kemet. Lah ono ate aksarane K E Lah kemet. Lah kemet kuwi apa? Aksarane K M E T. Kemet. Kemet. K E M E T. Ate K E iku ndak jeput iku Jawa blas Lah ke lho. kemet. Lah nek K E lak dadi ke. Kemet. Lho ya ora E kuwi iso kena diwaca E, iso diwaca E ya iso. Dadi kemet kuwi aksarane Kemet. ana 5. Heeh. K E M E T. Sing pisanan ana K. K K ya apa, Pak? katur sedaya warga Plantungan klebu warga apa ke Bapak Rakiban sekeluarga.
lan tamu-tamune kit esuk awan ngantek bengi mau. Dadi katur kabeh tegese diwenehi wara kabeh. Terus Ingkang kala wau enjing siang dalu rawuh wonten dalemipun Bapak Rakiban. Terus M M Brai. Duh. Kok M prai piye? Takok sinden takok ibu wong wedok-wedok iku anggere ngono ku rak Brai. Lho, iku apa sing maksud iku iso? M minggu, nek M minggu iku Brai, minggu kan Brai ngono. M monggo kula aturi pinarak kanthi kamardikaning penggalih. Tamune Pak Rakiban mau arep manggon ndi? Ngarep tengah mburi entuk. Monggo kula aturi pinarak kanthi kamardikaning penggalih. Ya apik. Lah iya ta. Terus M nah. Eling-eling ingkang badhe nanggap ketoprak Trimanggala budaya mboten sah tida-tida, mboten sah mamang Trimanggala tesih sentosa, tesih didukung seniman-seniman handal. Alhamdulillah donganipun tasih lancar. Ninggali masjid. Ninggali masjid ora? Ninggali masjid ora? Aja teru-teru. Aja. Wis. Terus ana T. Lah iki T. Iya. Tanggapane ketoprake murah, rumate gampang, mangone waton mangane wake sing akeh. Kok iwak sing akeh piye kok? Nyatane mang Pak Rakiban Bu Rakiban oleh ngopeni ketoprak ya ora dirasa iman. Oh iya. Lah ya blak-blek sok glogok banyu kendi paribasane. Ning piring wis ana iwak, ning jangane ya isih ana iwak. Kira-kira apik apa ora aku mangan iwak ngono Nek ku. kowe yo kanggo wong tuwa yo gak apik. Sebabe Sebabe iwak iku kanggo aku seneng hobi kok. Kok hobi piye? Gurih. Wong tuwa iku mangan iwak ora apik. Halah, Nek cah nom kaya aku yo isih apik, isih lumrah. mosok ngono. Yo iya. Lah hubungane apa iwak karo wong tuwa? Hubungane iku iwak apa neh mau? Sapi. Mau apa? Kadang sapi, kadang ketemu wedhus barang. Sapi wedhus kuwi wis ketok dari Kenapa? dokter-dokter dari kesehatan nek sapi wedhus kuwi mengandung kolesterol, asam urat. Alah. Iso menyebabkan darah tinggi. Aja nggugu. Kok jenggugu iki? Dokter ndi sing ngandani kowe ngono? Sapi, Sapi. kambing, wedhus Iya. iku mengandung kolesterol bisa menyebabkan darah tinggi. Alah, dokter ndi? Dokter rumah sakit umum mah. Sapi mengandung kolesterol, wedhus yang mengandung kolesterol. Kolesterol. Salah. Lho kok salah iki? Ndi nggon nek sapi mengandung pedet, wedhus mengandung cempe. Ana sapi wedhus ate mengandung kolesterol. Helalah, ono nek ora ana wong ngoni sapi, ora ana wong ngoni wedhus. Sapi Takokno wong sak plantungan, takokne Pak Rakiban maknah barang takoni. napa? Ana sapi mengandung kolesterol. Sapi iki ya mengandung pedet, nek wedhus mengandung cempe. Yo mesti Lah iya. Maksudnya ora mengandung nuku kok, Pak. Lah piye? Maksudnya iku di dalam daging sapi iku ada kadar kolesterol yang tinggi. Ngono. Gaya bahasa Indonesia buah. Lah nek aku ora le mangan daging peh wong aku wis wong tuwa. Lah kudune mbok kon mangan apa? Ayo mangan ijo-ijonan. Mangan Ijo-ijonan. kaya to. Dong jati, dong gedang. Dong tales apa neh? Dong rawe. Ember ijo, kursi ijo, klambine hansip, klambine Pak tentara barang kaya. Sida remuk goro aku ah. Ijo-ijonan kok apa ndak? Lah wong kowe tak omong iku tuh rak sing genah. Sing nampa ben ra kleru dicetakno sisat ijo-ijonan. Ijo-ijonan yo makan sayuran, bayem, kangkung, lan sak piturute. Kacang ngono kae, tumis, kungkang barang kae ya. Kangkung. Iya kangkung. Kangkung. Ngono. Pancen ngene, jaman saiki yo akeh obat yo akeh penyakit. Iya to? Penyakit saiki macem-macem kok. Contone? Penyakit padang jinglang ya ana, penyakit setengah-setengah ya ana. Penyakit kok padang jinglang iki Lah iku apa? disenteri. Penyakit disenteri iku gak padang jinglang. Kok penyakit kok disenteri ndak? Iku sing wetenge lara, sedilu-sedilu nang nguri, iku jenenge penyakit padang jinglang.
Lho apa iku? Disenteri. Disenteri gak padang jinglang. Diare kok iso. Iya disenteri, heeh. Terus ana nek penyakit setengah-setengah. Penyakit setengah-setengah penyakit apa, Pak? Paru-paru iku gak setengah-setengah. Paru-paru kok iso paru-paru. Ngono ya. Ana nek penyakit lanang wedok. Penyakit lanang wedok iki. Ana. Penyakit lanang wedok. Ana. Penyakit apa itu? Hernia. Her iku ora lanang, nia iku ora wedok. Dadi penyakit lanang wedok. Penyakit hernia. Wis aja ngrembug penyakit, ngrembug kae kesehatan pancen perlu dijaga. Saya-saya iki musim wah jan panas ya panas ekstrim nek kadung panas. Mula gampang akeh lelara, watuk pilek. Wes pokoke monggo dijaga kesehatane. Kesehatan ki bondo donya sing aji banget. Lho iya no, wong sing penting kan sehat. Ah wong sing penting apa jajal? Wong sing penting sehat iki. Wong sing penting apa? Lho wong sing penting yo waras ah. Sehat Kok sing penting sehat? Wis penting sehat no. Sing penting waras ah. Adek ngono. Lho nek sehat ora waras. Oh iya ya. Lah Kula sehat ora waras wong mlaku-mlaku wong mlaku-mlaku ora klambenan niku. Wujute yo sehat. Sehat ning gak waras. Ora waras. Berarti sing penting Yo waras. sehat, waras ya. Sehat waras. Sing penting ya sugih duwe akeh. Heh? Sing penting sugih duwe akeh. Yo ora iso. Aku sehat ora waras, ora duwe dhuwit. Berarti sehat. Sehat waras sugih dhuwit. Iya ono sugih dhuwit lho. Yo ora iso. Aku wis sehat waras gak apa ki? Gak duwe dhuwit, alah mlaku ora wani ndak. Ora wani kowe ndengengek. Petuk cah wedok mesti ndiluk ae. Mergo ora ndek dhuwit. Ora ndek dhuwit, beda gawane wong ndek dhuwit karo ora iki mesti beda. Ya bedane piye karo padha wae. Lho. Duwe dhuwit ora duwe dhuwit ya padha wae wujute. Saiki urung tau nglakoni marai. Lakoni apa? Walah. Urung tau nglakoni ngene iki lho. Wong ki nek ra ndek dhuwit karo wong sing sugih dhuwit, lagi mlaku-mlaku ditakoki wong ngono. Lek apa nendi lek? Rene lho, kono kono dolan-dolan iki gak ndek dhuwit. Dadi gak cetha rene lho iki sembuh pokoke dolan-dolan. Mergo ora ndek dhuwit. Ora ndek dhuwit sithik cara mepet. Itu nek sing duit akeh. Lho, lek apa nendi lho? Oh, kene lho warung ngopi. Yo ora. Lho, Yo penak wong ora duwe dhuwit. lho kok ora ndek dhuwit kok penake Yo penak. Lho, kok iso? Wong ora duwe dhuwit wong melarat. Lunga omah, langsung lunga bles, lawang ora usah dikancing, ora apa-apa lho ora ono papane. Lah nek wong akeh dhuwit, arep metu wae. Iya. Lereni ngunci lemari, ngunci lawang, ngunci pager. Engko wedi dimaklingi bandha donyane lho. Berarti penak wong ora duwe dhuwit. dadi metu sak metu ayem ngono ya. Ya le tak dong-dong ana semben ke belas gak ndek dhuwit. Temangkelo ngono ra ngono. Iku mandi kok iso ndongakno anak. Alhamdulillah pira-pira hebat banget. Kahanan desane saiki ya wis apik, wargane ya ketok rukun-rukun. Dalan sing mamene kaya ngene alhamdulillah saiki ya wis cor genah. Iki semoga-moga Pak kabeh warga terutamane keluargane Bapak Rakiban pinaringan sehat waras berkah lancar rezekine putra-putrine ya padha manut kabeh karo wong tuane. Lek diraketang sedelok raketang sak gending to sak tembang diaturke suka parisuka kunjuk karo sing sih padha wewungkon bengi iki. Ayo sat-set lho. Wah, iki pokoke tetep semangat kaya semangate nganten. Lho iya aja kaya semangate krupuk. Semangate nganten. Mbah sepi, mbah rejo, iki tetep semangat. Lho. Mbah panas, mbah udan, tetep semangat. Semangat. Nek semangate krupuk iku kena angin mlempem. Lho ya to, grimisan mlempem, adahe plastik lenalene gak kenceng mlempem. Beda nek semangate nganten anyar. Mbah hawa adem, mbah sumuk, mbah panas, tetap semangat. Oh, iya. Ngene iki kadang nganteni wis padu kok. Lho. Padu. Penganten anyar padu ya. Iya. Ngerti padu? Padu iku. Sikil papat didu. Lho. Apa iku kok Ya. papat didu? Kowe mesti nampa kleru. Sikil
papat didu. Simpel papat didu maksude ngene lho. Sing maune mbiyen ijen cara salat ijen iji-siji ya to. Saiki Mas Bambang wis duwe gandongan Mbak Intan. Dadi salate aja ijen-ijen. Dadi wong loro Berjamaah. lho iso Mas Bambang sebagai imam. Ya imam salat, imam keluarga besok. Oh ngono iku padu. Tak kira padu. Lho iso. Ayo. Apa? Aku tak makili karo Pak Rakiban, tutur karo anake. Wong tuwa iku kudu iso tutur wuwur sembur. Ya, iya toh. Tutur wuwur sembur. Apa iku, Pak? Lho? Apa iku? Tutur Tutur menehi nasihat, menehi tuntunan bimbingan karo anak putu. Iku jenenge tutur. ya iso nuturi. Iso nuturi iso ngandani. Terus mau wuwur. Wuwur. Wuwur ya kok, Pak? Wuwur. Wuwur. Wong tuwa ki nek iso duwe apa kae hasil kerjane disisihno. Nggone nyambut gawe iso disisihno. Lah sak mangsa-mangsa anak putune iki nuju dolan, nuju apa kae dina-dina becik iso wuwur, iso menehi sangu, iso menehi tambahan. Lah iki jenenge wuwur. Tutur muwur terus sawur. Sembur. Oh, sembur. Sembur ya kok nyembur bu ngono. Bocah sesuk tak kandhani. Ben mudeng. Sembur ya to. Tutur wuwur sembur. Tegese raketang piye wae lha iki lho. Kancamu. Nggih. Dos pundi, Pak De? Lho. Lho. Matur sembah nuwun. Pas Jok Litik, Jok Luduk ingkang sampun rawuh wonten ing Blora, inggenipun nderekaken Mas Sigit, Pak Sigit. Mugi saya sukses. Amin. Saya jaya Mas Jok Luduk. Lah kowe tiru ya seniman kaya Mas Jok Luduk ya. Biasanya lak delok nang YouTube aku tapi ora tau nyantol. Gak tau nyantol. Masa. Ayo diaturke gendinge jare sak genahe Bang Mas. Lah kare mbok aturi apa? Lah kaya ngaturi Mas Jok Luduk, ya pare basane nguyahi segara ngono kowe. Lho iso lho iku kok. Pawelingku. Nah, iki Pak Rakiban meling karo putrane. Pawelingku aja nganti lali anggonira bangun bale wisma. Atut runtut sak karone. Loro antarane Mas Bambang karo Mbak Intan iso atut runtut reruntungan ngendikane Mas Jok Luduk Jok Litik jarene bisa renggang gula kinepyur pulut. Iso ngebyar apa, Pak? Renggang gula kinepyur pulut. Kinepyur pulut. Gula iki antarane siji lan sijine wis mepet. Wis mepet wis rapet. Ya to teges ketok rukun. Ketok mepet iki kan gambarane rukun. Nek dikepyur pulut malah saya lengket saya rapet saya rukun. Ya. Adoh ing tukar padu tansah eling sabaring ati kudu eling sabar ing ati adoh saka tukar padu. Kuat nampa pacoban tan gampang amudung. Jenenge wong omah-omah ibarate numpak prahu ibarate wong mlaku. Kesandung aja nganti balik, tetep terus lakune ben nganti tekan tujuan. Nek ana cobaan tetep dilakoni. Lah ora gampang muntung, ora gampang putus asa. Iya.
Dadya tepa tulodo urip sira migunani mring sesami hayu-hayu pinangyo. Mas Jok Luduk, Mas Jok Idik pikantuk salam saking Pelok. Iki wau Pelok anu pentas piyambak ya, tak salamke. Ayo. Iki pane Mas. Mas Jo. Nggih, niki Rene yo ngene ra gadeg, ra peteng gadeg. Apa piye? Lah anak-anak ganteng Masku Pelok ganteng aku ganteng lah. Pak kok iso kaya Truwelu iki. Lah kowe gak roh piye? Kowe gak ngerti. Kenapa? Ya tangga-tangga ya bagus-bagus ganteng-ganteng Oh, ngono kok. berarti mbokku ndek kae sing iku yo tangga-tangga ra kowe. Kambing. Luwe becik patenono timbang pepisahan. Terus diunggahke, ditayemke. Bergoyang bareng Sony apa Maule dua putra Media Tama
Ah iso iki kita iso iki piye? Kabeh iso iki. Luwih becik. Ketoke 3 sasi nyantol iki anu. Heeh, 3 sasi penyantol iki. Ayo terus e. Luwih becik. Terus piye mau Bu? Pak. Lali Bu. Ayo. Ora aku mau luwih becik tok. Luwih becik tuku. Ayo. Terus terus kowe. Kowe iki mulane sregepo sinau. Lah kowe ora Kok ora piye? modelem kaya lawa. Kok Heeh. Saiki modele kaya lawa angel kandhalane. angel iki. Ngerti apa ora lawa iki? Lawa iki ya kaya ini nek awan ngene iki turu. Nek bengi anakku sicak iki modele kaya lawa. Oh, nek bengi golek mangan, pinter berarti. Lah lawa kan nek bengi golek mangan. Anak Mangan yo turu ah. lumrahe menungso. Lah aku wedi srengenge kok. Aku wedi srengenge. Oh, pantes kowe nek awan anu ya lek micek ngantek jam 1 barang lho. Matamu. Kok micek-micekno wong. Kowe aja ngono. Kowe iki tau ngrungokno apa ora? Napa? Apa? Maido kasanae kae lho. Gus Mitah. Piye? Ya ta? Piye? Maido kasanae Kasanae piye? Kok gak tau ngrungokno? Sok kala mangsa ki wong tuwa siji Monggo siji. iso ngepenakno anak 5, iso nggenahno mernahno anak 5. Ning nek anak 5 durung mesti iso ngepenakno mernahno wong tuwa. Alah, Lah kowe iso kowe. Lho, Lho paling ora iki. Kenapa? Kowe tajak nyambut gawe ngene iki. Iya. Lho paling ora aku kan ya mikir nasibmu. Iki ya temake sithik akeh kowe tak pikir nasibmu gen supaya kepenak. Berarti wong tua siji iso ngepenakno anak 5. Iya. Nek wong anak 5 Anak 5 durung mesti iso ngepenakno wong tuwa siji. Iso. Lah ora iso. Anak siji ae iso ngepenakno wong tuwa. Apa nek alah kabeh anak iso ngepenakno wong tuwa? Kondo sapa? Lho lagi bakalan anak. Heh? Lagi bakalan anak ae iku wis ngepenakno wong tuwa kok iso. Jaki piye lah? Mbak kali Kowe iki tak tuturi tak kandhani kok. kok tuturi dulu tuturan Lah iya, tuturan lagi piye mau kowe? Omong baleni. lagi bakalan anak ae iku wis iso ngepenakno wong tuwa. Lagi bakal anak iki wis ngepenakno wong tuwa. Loh, pancen yo. Heeh. Lah iya nek Kok tas waduk mbledos kok malah teko bakal maksudnya iki kok ngepenakno gak jurusan ning kono. lah jurusan di Blora Rembang. Lho. Blora Pati, Blora Semarang, Purwodadi, Surabaya. Tegese sing ana gandeng senenge nasib, tegese iki lek kepenak uripe mapan sing genah kuwi kok ora terus kepenak hao biek ngono. Tapi kan iku yo penak yo ora. Iku yo penak. Pancene yo Lah yo iku yo termasuk wah, penak. kowe entuk dukungan panjak jedor ya lho. Goloku CS plek. Wala padha barungane. Wah. Oh. Alhamdulillah iki ceritane mburi Jedawa. Ya ta. Ya sing baku pokoke awak dhewe matur nuwun sing tanpa pepindhan karo keluargane Pak Rakiban. Muga-muga saya sukses uripe ya. Nggone tetanen sing maune entuke 4 ton. Muga-muga sok taun mburi nek panen neh entuk 8 ton. Saya akeh. Sing maune sapine iki manake siji-siji. Ya. Muga-muga sok bar nanggap Trimanggala budaya sapine manake langsung telu-telu. Lho iso piye? Lho Lho kok iso? Alah wong donga mbaya-mbaya ora karek urusane dhuwur ya. Kok iso? Lah muga-muga sing maune utange sithik dadi Lho, malah saya akeh ngono. gak diutang ngono lho kok iso. Mas aku saya akeh. Ya aja lali ngaturke kebak Siti Sekul binuntel ron kelapa. Sego sing dibuntel godhong kelapa jenenge kupat. Sedaya kanca ngaturake kalepatan mbok menawi wonten tandang tanduk solah bawa menamuni ingkang boten menanani penggalipun Bapak Rakiban ugi sedaya ingkang tasih wungon wonten ing dalu menika. Niki badhe lajengaken ceritane. Kowe ngerti apa ora? Ceritane mau Heeh. Roro Jonggrang ya Dengkul mlocot kono. Joko Gedil. Lho di awan iku kok iso Jaran Sari Jaran Purnomo. Jaran Sari Jaran Purnomo. Ya. Diterusno ayo sowan ngersane Ndoro. Nggih. Ayo. Matur suwun, matur suwun. Cak. Titik
cek. Kluthuk.